Masak soto ayam kuah kuning. Bahan ayam setengah kilo, soun, toge, kol, seledri, bawang goreng. Kiye ya bumbune. Tulang sapi karo ceker wis tak godhog. Diemut-emut nganggone masako rasa sapi. Lebokna bumbune kabeh maring blender. Bar kuwe gari desoki banyu. Blender nyampe alus. Pertama goreng bawang merah nggo gawe brambang goreng. Bar kuwe tumis bumbu nggo gawe kuwahe. Goli numis bumbu demateng dadi ora mambu-langu. Banyu umep lebokna ceker, tulang sapi karo ayam. Saring banyune. Gari bumbune dilebokna. Sogi uyah micin karo penyedap. Nek ayam wis mateng dedio desela wadah. Terus ditambahi banyu maning, lembet desogi gula, masako lada karo daun bawang. Ayam sing mau dentas digoreng maning sedhelak. Kuah ready, isiane ready, gari diracik. Sogi kuah sesuai selera. Soto siap dihidangkan.